harus dilakukan. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah taksek. Paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair nganti. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika, uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam, tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso mrediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu mlaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Ini sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok kentil? Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok kentil kena obot. Wong kafir teko ngono, nak perang do nekat. Jawabe sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Ya, meriah, yang sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu, sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi apa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek santet ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham itu terus lewat ngaji niki tentang lau antum tamlikuna terus mangke kula pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang, tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam pengiran Sakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa Isra. Jadi kalau yakin ini alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Firaun pas tanggal 10 napa? Surah, nggih 10 Muharram. Ya 10 apa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 apa? Muharram. Mergi kula wau janjian kalian santri-santri kula bahwa mengke dalu biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam setengah 9, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kula gak ada jam teng sarang, jam 2 sampai jam 5 kula mucal teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang ning sarang. Nak mulang ning sarang libur di sini. Saking kalau mau libur bengi tak sekolah no. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Korano ibadah tertinggi umat Nabi koyok mulang. Ini koyok nopo mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ra ono sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama. Mergo ulama lah sing iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike sor. Nek ra ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling nerangno gunane salat jalbur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasikno mbek material. Paham malah jegelan malah wajaran apa malah rajilah. Masuk lembaga sakral dikompensasi ambek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa materialis. Kalau termasuk kiai paling nentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra salat rezekine piye? Cina ora tau salat juga.
Rezeki apa kok? Cina ora tau napa? Salat, ora tau duha ngene napa? Sugih-sugih. Padha-padha duha mari sugih santri sugih kabeh. Mbu wedina duha. Wedina napa? Ibadah mek pangeran mulai buayu uripe di rumah pangeran nganti matek sing rumah pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kalau penentang berat ya ngoten aja. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak ngomong pelang-pelang. Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Hudan nalqal ahibbah Muhammadan wasol. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian kepunahan? Paham gini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabunduti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jare Husain, iya nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Terus jare utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Hari 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya salat fardhu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah misalnya sira lomo medhit tukang misoi bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi pangeran itu sampean ono perkembangan. Urip ono napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Terus dilalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadapi sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angen-angen kok pas napa? 10 napa? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengira. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam itu apa? Bangsane sapi wedhus. Jadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam iku apa? Ya golongane sapi, wedhus, kuman, matahari,
rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisamsi wala lil qamar wasjudu lillahilladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud utawa tunduk lapo sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lan cara Quran ngajari lapo ke sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada aku bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap dua akal, sing ora iman dianggap kaumun sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir, iman yang iman taklid, akhirnya kesane sing iman kaumun sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaumun yakilun mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya ku nauzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Rusak intinya apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Wah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham kan? Malah anak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek saya elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham nggih niki kula cerita mawon nggih. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogya sing sugih-sugih tak omong. Kowe nek ndek dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas. Tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter apa digo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu koma ben masjid. Enggak apa isa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Lan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada medhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek meni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok.
Malah nek wong wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucuk wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak Bak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya ndak tak pakai. Kok pas piambek umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelemahan 200 juta wis go anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan ngaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sampeyan tak ceritani, komunitas kedzaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalahan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat itu adol tasbih pantes, pantesnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantesnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana suge-suge wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling, kula cerita nggih, mboten kultus niki kula cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Memun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina iku aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana Pak Kaji ape kaji nganti tanahe didol wong ra Islam niku kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nate dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas ya. Nek sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan tambah rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak ndek dhuwit niku wis los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Mbake kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lha ya ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi iki kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya do sering ben sowan kula. Mari repot. Kula nu trauma mbek adat grudak-gruduk nus trauma. Wis digosowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, nggo ning kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuriduwa bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil baulet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu barokah penari perut. Sufyanu di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah, kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Mulane ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone.
Mulane sampean kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ku Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Za'faron, buah kono tasbih gede cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah ini dia sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hajat, tapi sing nginep wong ape umroh gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak ape itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai ini sakniki dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Khairat. Lalu kalau terus tak kenang ya mazhab guru kula Kiai Maimun Bakri. Nah, wonten tiyang badhe kaji. Ki adol apa cung adol tanah demi kiratan mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim. Ki ada ora kaji. Iki sok ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya padha-padha tetap kaji oke lah didol yang padha Pak Kaji ini tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat. Nggih, potensi akibat harus dipikir. Paham nggih napa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah jebule Pak Kaji teko fungsi tanah wis beda saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini paham saiki tanah dienggo apa bar ora meriang gak iso dek ning ngelah penting aku ora melo-melo lho ora melo-melo piye iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir ora melo-melo piye itu akibat dekne ora tahu gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh kudu menarik. Aja sampai wong dolim kurama. Pengedar narkoba, wong pengedar barang-barang gak bener. Niku rak ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara. Agama sampean ya lara. Mane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Fa'fu anhum. Paham ya tadi. Fabima rahmatin minallahi lintalahum atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangkeran. Itu ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah gitu. Maksudnya wis sigoten ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikowal wong kesangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah
yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya, dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ya ada musala, ada komunitas santri, bocah ngalor ngidul nggo alfiyah, nggo takrib, mbok paham mbok ora pokoke digawa ngalor ngidul, mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalihan. Ya kaya wong Sunan Ampel nggo tasbih, mbok pas bingung beling pangeran ya ora jelas, sing penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki aneh-aneh. Wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Nek masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Nyen aneh-aneh menurut terusaken gini sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Qur'an tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamil kang mengko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basyiron kecuali ngekeki berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati lan swarga wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan benar iklan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsir apa fi'il hu ing dawuh Qur'anan faraqna nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Qur'an. Nazalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah telu niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran alam nasi ing atase manusa. Nah niki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas dadi uzlah ku haram. Uzlah itu tengah tiktok, buatan usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nah orang alim lah, gak pada gunane. Tapi nak, macam malah mulang malah keliru toh malah. Nah wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun ditakra'ahu alan nas, kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Karena atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mek manusa. Dikados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas nggih alan nas ing atase manusa alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa niki bertahap mahlin tegese bertahap wa tawa'udatin lan tegese bertahap liyabamu supaya paham sapa nas ing Quran wa nazala lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aw la tu'minu. Iman sira kabeh bihi lan Quran aw la tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane ngluru cara. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wahum te alladzina iku mukminu ahli kitab iku mukmine ahli kitab idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel sungkem sapa ngake lil afkan maring pira-pira napa niki namane niki napa maknane sing jenggot apa maknane dagu napa janggut napa dagu nggih sujadan khalis sujud janggut utawa dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah bersihna lagu maring Allah anful fil wa'di sanging nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'du rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabilan kautuse kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la maf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi wa yakhiruna lan padha njungkel utawa padha sujud sapa ngake lil afkon main pira-pira dagu yapuna hale padha nangis sapa ngake atfun bi ziyadati sifat wa yazidun lan nambah apa Quran ing wong akeh Quran khusyuan ing khusyuk tawadhu antek seta tawadhu lillahi taala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku ndonga sapa Nabi ya Allah ya Rahman
Jadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu mongko padha ngucap sapa musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahi. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna. Jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 90. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahen bahwa yatu ilahan apa? Yaqulu donga sapa nabi ya Allah ya Rahman. Terus dari wong kafir yanhana anak budak ilahen. Nyaga sapa Muhammad nak ing kita anak budak ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit wa awidur Rahman. Ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ayya hadain ing endi wae Allah taala lafat Rahman tat ugawe donga sira fa wa mengko te donga hasanun bagus dalan nunjukna ala hada ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna Allah kagungan nama-nama sing agung ilmu sama tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna wa hadani ta awalan Rahmanu min ha setengah sanging al asmaul husna fa innaha mengko satane al asmaul husna kama fil hadis. Ini tenan, jadi kalau mungkin bakal ngaji langsung ya supaya ini di rumah tenan nih, mungkin dan menangi waktu ini. Kama fil hadis itu Allahul ladzi la ilaha illahu ar-Rahman ar-Rahim. Ini termasuk sifat paling diulang-ulang, sifat Rahman kalian apa? Paling banyak diulang. Al-Malik, nggih, zat sing miliki. Niki kalau terangno secara syariat mawon nggih, kalau secara hakikat itu selain sampean ramah kombe tak pikir ya rapat. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejak. Ya kados wau. Kalau dari awal kowe di dhuwit yakin iku dhuwit Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air, yeah. Terus pekar al usbu, nggon pangonan, yeah. Wal kala. Sing kula perlu terangno mriki air, nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Ya kalau terang no, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran, ini wong nasional. Pak terang no den. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik. Lalu aku nyokok air UM pisan, ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa bae. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha ae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa taala. Lho soal ono etika publik ora melok gawe sumur ya paham itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena airnya kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare WM. Lah ora melok gawe kok dipune tanah wong lah gasap liwate lho. Napa? Gasap napa?
Makanya kula nggih termasuk resah nggih. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja nggih beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah. Nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al asmaul husna al malik, bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya, paham gitu. Terus itu al malik, kemana pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Artinya ngeten nggih, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat. Jadi wiridan Allah itu kudu wajilat kulubum, ora muni ya malik ra karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois. Ya malik jenengan sing di langit bumi sing duwe rezeki kathah mbok kena kula lah malah tok kono. Parah meneh. Senengane nglibatno pangeran urusan nyugano dekne. Bangune pangeran pesugiat. Artinya kita saat melafatkan malik itu melahirkan sifat-sifat derma, karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa taala. Ben ra tukang undat-undat, paham ya? Terus Al-Quddus, zat sing suci. Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar kelamaan iki. Al-Quddus zat sing suci. Assalamu sing selamat, maksudnya wis ora usah kuwatir gitu pengiran, ora bakal mati, selamat terus. Paham ya, aman kowe. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hayina rabbana napa bisalam. Al mukmin kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman sing kena dipercaya utawa sing ya al mukmin itu mawon sing mudah dipercaya keberadaannya. Al muhaimin zat sing agung sing kuat. Biasanya kiai-kiai namanya muhaimin itu sing kuat sing agung. Al aziz zat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti namanya aziz itu la yaghlibuhu napa sayun nggih, yang tidak terkalahkan. Al jabbar zat sing angkuh sing sombong. Gede pangeran sopan santun melas ya loro gaya di pangeran sombong. Sombong ku apik nganggo pangeran napa apik. Al mutakabbir ya sing sombong, jabbar sing tukang meksa tuh. Al mutakabbir tur sing sombong sing tukang meksa, artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al khaliq sing menciptakan. Lane iki kula tak cerita, tapi aja lebokno ati. Haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok ora usah lebokno apa? Ati. Mergo iki urusan senam otak, dadi ora senam mati tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati iki martine urusan munajat, urusan salat ngoten lebokno ati. Iku urusan senam otak kok. Lane lebokno utek tapi ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan sing sombong. Niku wonten cerita, wong Mu'tazilah debat dengan ahli sunnah. Cara Mu'tazilah apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa utawa setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapian ngarepno keelekan. Nang kok ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman, tapi Allah gawe Abu Jahal iku kafir. Karepe tetep kafir wong dekne gawe kafir. Daripada ora jelas ngono jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jare ini ahli sunnah, cara ahli sunnah itu kan pakem khairihi wa syarrihi minawa, apik elek kabeh kersane Allah. Akhire mujib bantah, fa kaifa arada amron wa naha amron wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki, atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang? Kan paradok. Jare ahli sunnah saiki ngene, keapian mbek kean ning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah jujur ya elekan. Lah berarti pangeran nak kalah. Mergo pangeran ngarepno keapian, keelekan luwe ya. Berarti kowe duwe pangeran sing kalah. Mergo duwe karep ora tau kesampaian. Mu'tazilah yang mikir, ya nak ngono ya sakake pangeran. Maksudnya sakane kan kalah.
Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini ku Tuhan Ahroman Yazdan. Ini disebut agama Zoroaster. Iku ana Tuhan kegelapan, ana Tuhan penerang. Akhir ana pergulatan